Bertajote pengen katamu sanadyan ado mong nuruti karepe ati salim. Salim sih, aku divisi pengen salim. Lah, ini bareng salim malah kayak Mbah Sungkem karo putune. Ah, apa begitu manis nang. Malah aku dipisoi. Iki pancen ora iso ngomong apik, ngomong apa-apa iso. Iso gumun aku. Ning tenan piye ini gemeske model ya. Sopo nyawang ora pengen ngaplok ra ini. Mbak tenan gemes tenan. Mbak Dela sampun. Ya, bareng saling karo Hanang terus nganggo tisu langsung. Langsung tisu basah. Tisu antiseptik kae. Jadi bangkoan. Yo, saiki selanjutnya. Gendo anggun. Ya, terus diacak kae. Kene nak wong ayu, la. Biasa niki nak kene. Nuwun sewu Mas Jala. Apa piye? Nek awake dhewe mau ditampik karo Mbah Neha, saiki Mbak Anggun. Wong ayu